lungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake salungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake